pitik sekali lagi yuk tinggal papakno gelar nokloso tambalen jadah gawe isin lakake golek salin bakal pitik monggo nggih. Bapak kesini ada. Ya, Pak Mariono. Nggih. Kesini ada. Ayo. Wilujeng dalu, Bapak. Dalu, Mbak. Bapak Mariono kok radi tegang mboten napa to? Lah panci kula niki weden. Oh, keweden. Kok napa kok dasare keweden ten napa? Ningali kula napa? Isin. Oh, isin. Soale Alah, pun kula tuwek. kok mboten napa-napa tuwek nggih didondomi mboten napa-napa kali kula kancani niki. Kula tak mohon izin dulu, Pak, ngajeng mriko lho, Pak. Ngajeng mriko nggih. Ngajeng mriko. Nuwun sewu lho Mas Dalang. Lah Pak Mariono penonton ning kono malah ngatur ngadep sinden ya. Lah diomongi kok ya. Makane asmane Bapak Mariono, nggih. Saking asli saking Madiun. Nggih. Nggih, Mariono. Piye Mas tegese Mariono iki? Lah ya Mari iki wis bar ya. Ana ki ya selalu ada. Dadi apa wis bar-barane ya eneng ya pokoke. Lah pun sarepot-repot napa kok ngeten-ngeten pun. Pun. Oh alah betok krepekan to. Nggih. Tak kira urung-urung kok arep nyangoni. Mengke kesuwen mengke ini. Lah mboten napa-napa suwi mboten masalah. Mboten dong, mengke tasik kathah Mas Dewan Mas Mujono. Alah nggih pun to tuwenang mawon. Pun mengke pokoke tenang mawon jenengan. Oh pun tenang kula pun to. Nggih. Lek Mbak Lucy ket wau pun tenang, sing ketoke mboten tenang malah jenengan lho, Pak. Panci nggih. Kula niki panci grogi ngeten iki lho, bunyange. Oh, mboten napa-napa. Saya aturkan selamat malam. Nyun sewu sadaripun Bapak nggih. Nggih, Kula tak menyapa penonton rumiyin, mohon izin Pak Yoyo nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dos pundi pawartosipun masyarakat kare sehat nggih? Alhamdulillah. Pucet napa putret? Nggih, alhamdulillah. Mangantrasi karo mlaku mundur. Derek koperasi masyarakate makmur gitu. Alhamdulillah. Nah, dicepeng miki Pak, kademen nggih. Alhamdulillah. Terima kasih juga saya aturkan kepada Bapak Suwadi. Menika selaku ketua panitia malam hari ini nggih Mas. Nggih. Mas Yoyo artine Suwadi. Su niku piyai yang baik. Wadi iki piyai kang pinter jaga wadi, makane didadekne ketua koperasi. Piyayine gemi, piyayine gelem nyimpen wadi, makane ditresnani masyarakat Madiun dadi anggota dewan. Nek lek secara bahasa jane ora ngono. Ya napa lek Suwadi to. Nggih. Su kan mesti linuwe. Heeh, linuwe, piyai luwe. Wadi iki adalah rahasia. Atau barang yang dirahasiakan. Lah nggih nyimpen wadi niku pinter to. Dadi wadine linuweh niku nggih. Oh, berarti piyai kang nyimpen rahasia akeh. Nggih, ngoten niku nggih. Lek Bapak Suyadi. Nah, niki ketua Puskut Surabaya. Nggih. Kula aturi, kula pun sowan mriku saping kalih lek mboten kaping 3 nggih to. Lah ini wayangan teng mriku. Oh, ndewe wayangan. Nggih, kok dalange Rama Anom Surata. Mungkin insyaallah mugi tahun ngajeng gantos Pak Cahyo. Pak Suyadi, amin. Nggih. Pak, pun siap? Sampun. Nggih. Ngaten niki badhe matur kula, Mbak. Nggih, monggo. Ngaten Mak Bunyange menika ingkang gadah hajat menika panci perkumpulan saking KUD ngaten. Paguyuban nggih. Paguyuban lah mengke rencananipun di lukir ngaten. Lah jelas Mas Wadi menika sagah ngoten dadose taun menika teng Kare. Lah mengke taun ngajengipun pindah ngoten lho. Dadose gadah anu niki KUD. Oh, sing gabungan kersa KUD sedaya nggih.
Nggih, siap. Lah niki anu Mas Cahyo, kula badhe sinom nyamat mawon. Nyamat. Oh nggih. Oh nggih. Kamrane sinom mriki wah nggih. Harusan nggih. Lah wong nek wis tuwek-tuwek lho arep nyembang apa lho? Lah betul. Kula duk ngeten lho, mumpun sah ngitung umur Maria dhewe ketok tuwek. Siji kuncine panjang umur, siji kuncine awet enom. Setunggal mboten sah ngitung umur, loro mboten sah ningali KTP. Apa enek awet foto KTP niku elek gek seumur awet hidup. enom apa enek ya awet tuwek. Semangat lho, yang penting itu semangat. Nggih to Pak nggih? Pun monggo. Cakepane mesti khusus to Pak? Khusus menika. Nah, nggih. Temane tentang napa Pak niki? Nggih, menika kan Mas Hariwur sampun dados Bupati kalih Pak Mas Purnomo menika sedosipun nggih sekitar menika ingkang kula dipun lenggo nggih. Rumiyin kan saderengipun dados kan ndongaaken mugi dados ngaten. Amin. Menika sampun dados mugi-mugi warga masyarakat Madiun menika ayem, tentrem, guyub rukun, bersatu nyawiji ngaten. Nggih, bersahaja nggih. Nggih. Monggo, Bapak. Hari Wuryanto Purnomo sing kapone komeko sing ana rampung dhisik cowerno tetes pujanggane balik ki mandek soalnya ya wis tuwek-tuwek ya. Apa to, Mbok? Pak bolak-balik mandek kula nggih tenan. Mboten napa-napa mandek riyen ngerokok-ngerokok riyen, Pak. Ambekan riyen nggih. Nggih. Darbe greget tinu Kang
apa? Niki Mbak Lucy kula ken mbaleni pareng no mboten? Baleni Parikane niki wau. wah boleh parian Mbak. Niki wau. Nggih. Ya to ngene, ora kok kuwi manut aku wis to meneng menak-menak. Alah. Sing pundi? Lele, sik to. Sawis oleh pirang anu malah kendel kok. Ngaten lho. Sing parikan iki. Ya kok aku kowe kok nek iso ngrungokne tak sangoni nek ora ya nek ora iso nerokne ya ora ngono. Oh nggih. Harmonis dados bupati. Harmonis dados bupati. Rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Harmonis dadi bupati. Rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Ayo wis. Polahe kaya wong gatelen pisan. Masalah menengar golekne tuku skincare tutik kok. Matur sembah nuwun Bapak ngeten Mas. Kyai Kakung ki sing dadi idola ngene ora tek ngendika klenak mereng meneng brol. Oh iya. Nah, Kyai ngene iki lho ora tek ken anu ngono lho Tik. Nggih. Matur sembah nuwun. Anu Bu Kesi. Nggih. Menika ibu-ibu nggih sing genten sing lenggah nggih. Oh, sing legah jumeneng. Boten to. Ya, napa? Nek mung nerokne niku wae. Oh, nerone disangoni yo. Oh iya 200 bakal lewe. Ayo nggih. Sak menten waduh. Nggih, 200 ping 6 berarti 1 juta 200. Wis. Nggih, ngaten nggih. Ayo. Gironge tambah loro berarti 1 juta 600. Ya. Ngaten nggih. Harmonis dados bupati. Rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Ngaten nggih. Ayo diapalne. Balik. 1, 2, 3 ya. Harmonis dados bupati. Rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Jaya Kyai Digdaya lho tenan. Mangko mas sangon ibuke. Hanes. Wah, Nggih. masak. Matur nuwun Bapak, menika sampun komplit waranggana nggih. Kok Kaya mbok itu. Beh, kaya ning pasar ngitung bati ora. namung 6 niku, Pak. Kinten, Pak? Kirang. Nyuwun pangapunten Wis. Bapak, nyuwun pangapunten lho nggih. Mpun Ngapunten, Pak. Pak. Pak Mariono. Ngapunten. Sinden kula yang geruh dhuwit, malah dadi kotak amal, Dek. Ngisin-ngisini kurang njaluk imbuh. Beh, wis. Kucing. Nggih, siap-siap. Niki nyumune kucing. Oh, si kucing. Sik, Jadi salah kamu siji kan, sik. mengke Penonton mbok menawa enten sing kersa salah satu. Niki mau lho. Tarikan iki mau lho. Jeneng 200.000 king kula. Disawer Pak Yoyo, disawer Pak Yoyo. Ayo. Lawani. 1, 2, 3 ngacung sinten? Maju. Renek, aman ya? Renek. Berarti. Ono renek, oh renek aman. Ngriko renek, alhamdulillah renek kabeh. Kok cepet temen to yo jenengan iki amrih lu. Lah renek, enak ora? Kowe. Iki, ya iki ning ngarepe. Ini, ngadeg sik, ngadeg. Ayo. Adek. Coba, ayo. Iso ngadeg ora? Larso iso ngadeg kok. Ayo, ayo. Nggih. Ya, dah. Harmonis. Gawa gamelan Eh. dhewe. Kowe kok iso. Harmonis. Ah, bener. Gak marahi aku. Harmonis dados bupati. Terus Rakyat kecil. Kampung yang wiji. Rahayu lestari. ya. Wes gandeng salah 100. Lah kleru ae. Aku paitan kendel ngono ya. Wah, kekel yes tapi luar biasa alhamdulillah. Ibu-ibu enten mboten? Ibu-ibu salah Ibu-ibu siji. ini wonten? Ayo Saged? mriki, ibu-ibu. Monggo, Bu. Monggo Bu, mriki Bu.
Piye nyeni kok. Wis Ayo. ora Bu Surati, Bu Sri, monggo. Bu Tuminem, monggo. Lumayan niki, Nggih, tasih nggih. enten teng mriki. Ayo, nggih. Lumayan selawe, ayo mriki. Mboten wantun. Mboten enten? Ya wis, Mboten. sarana nggih. Nggih luar biasa, nggih. Telasne, Pak, ya, Pak. 1000 lho, Bu. Nggih. Wingi saged tumbas bumbon turah. Anu, Mbah Putri saged. Mboten. Mbah Putri iki sane anu. Apa? Umbah-umbah sabune wangi. Terus? Tiwas munggah anake tangi. Lawas wi. Kagem telas, Bapak. Enggak, Pak. Si kucing, Mas. Matur nuwun. Terima kasih Bapak Mujiono nggih. Pak Mariono. Pak Mariono. Disangoni lali jenenge ora. Keleleng ku Pak Mujiono. Masya Allah. Lah nggih niku lho. Asmane keri dhewe ana makane selalu ana. Ah, iya. Sangune wah niku wong tesik kuwat sak meten kok. Nggih. Luar biasa Mas. Antusias Piai Madiun Masya Allah sing mirsani sampai dugi alas riko lho. Ah, nggih. Ora umum tapi sayang mohon maaf ini untuk teman-teman yang meresani live streaming niki lagi loading sinyalnya dari tadi. Sinyale nggih. Iya, wer. Sing nyetrimi njaluk diruwat sik iki. Pak Mujono. Nggih, Pak Mujono. Pak Mujiono. Pak Mujono. Oh, Pak Mujono. Nggih. Nggih wonten malih. Niki. Wonten niku Wong niki- wakil ketua dewan. Wah, Bapak Wakil Ketua Dewan nggih. Niki sampun komplit niki Bapak Kapolsek nggih rawuh gitu. Bapak Dan Ramil nggih rawuh nggih. Bapak Mujono. Mujono, mohon izin Bapak Mujono. Ingkang Budi. Mohon izin Bapak Mujono. Oh, ingkang rasukane cemeng masalah. Bapak mohon izin monggo saged bergabung kali kanca-kanca Madangkara. Nggih. Sepote, Ya. Cok. Tumpake perahu, ya, Cok. Dados.
Nggih, sugeng dalu Bapak Mujono, alhamdulillah. Sak rombongan Nggih. Bu Kesi. Nggih. Nggih. Rumiyin niki Mbak Lucy Pak Mujono pun nate nimbali kula sak kanca. Oh, kados ngaten. Nggih, nggih. Nggih syukuran piyambak rumiyin. Oh, Nggih. nggih. Bentene kali Pak Suwadi. Pak Suwadi nggih dewan. Nggih. Ning lak nunut teng KUD dhek niku. Oh, niki wau pun SMS kula iki. Pripun? Nek kedak melih nggih badhe wayangan. Sinten? Nek sunate Pak Wadi. Nggih, nanggap Pak Yoyo. Lah Pak dientekne apa piye ora? Lah bebekne wong buke sing ngersakne kok ya Nggih. Bapak Jono. Mujono. Nggih. Mujono nggih, Pak. Sik Wilujeng. ngarang. Madhep rono sik ngarang. Kalau kamu mikir arep parian ngoten lho masalah. Modale mung modal ngarang iso mbukake dompet lho. Lah nggih. Nyun sewu lho Pak Mujiono dos pundi pawartosipun saya? Pak Alhamdulillah. Mujono. Kleru to aku masyaallah. Pak Mujono. Nggih. Anu. Anu. Mujono, pariane ngene. Anu apa? Ngambung buta. Dislen tak wedhus. Pak Mujono piyayine bagus. Alhamdulillah. Hati-hati awas, Pak. Nggih. Kula wau pun beto rantai ya. Nyuwun sewu lho Bu Mujono lek mirsani paling ibu ndak mboten nderek to. Kula izin ten mriku. Mboten ibu niku pun sadar kalau Pak Mujono di atas panggung niki milik umum. Milik masyarakat gitu. Pak Dalang niku lek wonten dalem kagungan Ibu Kesi, tapi Pak Dalang kalau di atas panggung milik umum. Nggih, dadi Pak Mujono, kula kalih jenengan, kalih Mbak Lucy dianggep kaya WC umum ngoten lho. Tinggal ampiran. Gampiran nggih. Terus pundi Bapak mirsani penonton wah semeten kathahe. Alhamdulillah luar biasa. Jadi ini bagian dari nguri-nguri budaya. Nggih, luar Ya. biasa. Mung kok lagi iki nanggap Pak Cahyo ngono tok. Tak rungok-rungokne sambate kok karya lagi iki no. Tapi luar biasa kemajuan koperasi niki karir Nggih. niki Bapak Niki ulang tahun koperasi ingkang kaping 78. Nggih, leres. Nggih ta Pak? Nggih, Suwati leres. nggih. Alhamdulillah ditanggapne wayang. Wau Pak Mariono pun dawuh niki perkumpulan KUD benjing badhe keng kare saged nglerek teng wilayah lintunipun mugi-mugi saged paring panglipur dumateng masyarakat Kabupaten Madiun. Nggih, menika kula nggih badhe nyapa Mas Yoyo. Siap. Bapak-bapak lurah sedaya sak kecamatan Kare nggih sami rawuh. Inggih, inggih. Kula pojekne menika desane tambah maju sedaya mawon Bapak. Amin. Ayem tentrem nggih tak dongakne mengke dilut engkas nggih Agustusan nggih pripun mriku petunge nggih. Sing dereng resik desa nggih mboten napa-napa diresiki desane. Nanggap ringgit. Nggih Pak nggih. Ya elek-eleke nanggap Mbak Lucy. Nggih. Wah, elek-eleke. Iya. Nggih, leres. Monggo Pak nyekar Monggo, napa ngoten niki Pak Mujono? Nggih, kula nek nyawang piyantun kados Mbak Lucy no wedi. Kok Wedi nek dipleroki. Waduh, nggih, sasmita nggih. Mangga nyuwun Oh, dipleroki. dipleroki. Sebenarnya kita ini pasangan ideal Bapak ya. Panjenengan piye gede dhuwur. Iya. Kula nggih gawa di dhuwur Lucy Brahman niku kados sapi, Pak. Nggih. Pendak besar digowo. Nggih sami ngono. Nggih. Nggih, lho, sapi niku anu lho Pak, hewan yang multifungsi lho Pak. Nggih. Niku sak elek-elek hewan sapi niku nyun sewu, congoripun saged kagem napa niku rujak Rujak, singur. nggih. Nah, terus nyun sewu nggih niki mboten purna letongipun lho Bapak. Nggih. Niku saged kagem rabuk. Rabuk. Dagingipun nggih larang Bapak nggih to? Nggih. Nggih. Kabeh kanggo. Kabeh kanggo. Lek sapi perah kae, Mbak? Sapi perah niku ta. Sapi perah tenan. Sing paling larang niku anu merse susu niku Pak. Nggih. Nggih. Sing meres napa? Mersusu niku, susu Nggih. sapi niku wau. Nggih. Nggih, susune nggih larang, didol ning pabrik nggih larang. Kagungan sapi perah, Pak. Perahe enten. Sapine sing gorengan. Perahe enten. Alat perahe enten. Monggo padha nyekat Nggih. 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 Aja dipleroki Aja bersama Pak dipleroki. Mujono. Oke, yuk.
Bapak Mujono luar biasa. Matur nuwun, Pak. Sampun sepindah mawon. Nembangnya luar biasa, iki luwih luar biasa meneh. Piyayine yo luar biasa. Monggo Pak, monggo. Empun repot-repot Bapak Mujono. Monggo lho Bapak. Lho piyai lek cerdas ya Pak Mujono, ade jumeneng ditiet to sindene. Matur nuwun Pak. Pun repot-repot napa ngoten niku jan mboten penak kula ngeten niku jan masalah. Nggih sami-sami Pak masalah. Sembah nuwun Bapak Mujono, sehat selalu Pak Mujono. Sehat selalu, mugi kalimpaken rezeki kata. Bapak dari Surabaya, Puskut Surabaya. Bapak Suyadi kalian Bapak sinten? Bapak? Oh, kalian Pak Pak Suwadi. kalih Bapak Suyadi. Nggih. Dari Puskut Surabaya, wis Surabaya sering wayangan Mas Yoyo nggih, mugi-mugi disuwanaken mriko panjenengan taun ngajeng. Amin, nggih, nggih. Dan yen tekad pun enten, Mbak. Mung lokasinipun mergo halamanipun Sempit. Puskut niku kangge UMKM. Oh, ngaten. Lah niku kan kedah sampun ngantos KUD utawi Puskut mangke wayangan merugikan masyarakat. Lah kuwi prinsip yang sangat luar biasa. Nggih. Nggih. Nggih, Mas Yadi. Masyaallah. Nggih. Raya-raya lho, nggih, nggih, nggih. Semangat Monggo, semangat Pak kok ya Sadi. spoti cacah diundang. Pun dampingi, Mas. Glendang. Iki ya nakal lho cah kowe kok ya bapak jumeneng ya disepoting ngono to kaya. Tur ya kompak, mau Pak sapa? Pak Mariono karo Pak Mujono. Nggih. Iki Pak Suyadi karo Pak Suwadi. Nggih, Nah, nggih. Pak Suwadi kalih Pak Suyati. Lah, ya Allah, wis masal tenapa lho Pak ngeten niku kok mboten penak ngoten lho. Jan masalah repot-repot to. Bah, kula pekewuh ngoten niku. Masalah nggih. Pak Suyadi. Nggih. Pak Suyadi. Ngapunten Pak Cahyo niki wau Pak Ketua Umum, Nggih. Pak Yadi, Badhe nanggap Puskut. wacana angen-angen arep nanggap jenengan. Tapi sik kapan badhe masuk? Badhe ngendika piyambak? Oh nggih. Tanggal pinten Pak? Saged kula niku Pak. Nggih monggo Pak. Wong jelas saged wong karo tanggane ya. Nggih. Bapak radi majeng mriki, Pak. Pak Cahyo Nggih. untuk lagunya gendengnya monggo kerja Pak Cahyo kalau Ibu Cahyo. Nggih. Nah, nggih. Nggih tanggal tanggale Pak, pinten Pak tanggale? Tanggalnya nanti menyusul. Mau menyusul. Timbangane mengke gantos dalang jenengan DP. Tadi kan sampun kula matur ten Pak Cahyo. Nggih. Kita selalu silaturahmi. Nggih. Nggih. Dan moga-moga Pak Cahyo terus ditresnani sama masyarakat. Amin. Terima kasih namung ngoten tok mawon. Nggih. Matur suwun, lagunipun gendengipun monggo. Niki wau Pak Cahyo. intine anu Pak Wati, kula tak munggah kepengin nyangoni sinden-sinden. Oh. Milane mboten pengen nyanyi. Oh, tadi menawi ngertos sinden pun kuweri ngoten nggih Pak. Ngaten Oh, nggih. nggih. Duka sok kapan neh nanggap duka pokoke angen-angen wonten Puskut. Amin. Nah, Tapi riyen pun tetep- atos nanggap Pak Anom Suroto nggih. Pernah. Nah. Nggih. Mangke gentos Anom Cahyo Kuntadi. Nggih. Nggih, amin nggih. Nggih. Terima nggih. kasih Bapak. Sampun ngaten nggih, mandhap nggih. Napa setunggal lagu kala wau kula nyuwun napa wau? Lali aku mulai. Anu imbang ono katresnan. Imbang ana katresnanku. Nggih, saged. Niki Nggih, tikane ngaten lari nggih. ayu-ayu setunggal melek. Nggih. Ngrantos Ibu Kesi. Duet. pun Oh, napa sing wetan jenengan dhewe. napa Oh nggih, duet nggih, sindene kalih. Oh anu sik sapa ya? Sapa ya? Monggo. pun salah setunggal. Bir Oh, nong nggih. sing ndi sing apal? Ayo, bir. Oh, ayo kan Mbak Lucy ki apal. Monggo. Sing apal. Kalih Cahayu. Kersane penyegaran. Nah, niki sinden masa kini Bapak yang terkenal weh lebih viral niki naik daun. Salim dulu kali Bapak Cahayu. dalu Bapak. Masya Allah. Pak Nggih. Suwadi ki aurane jan kok ya. Ketok piyayine sabar, Mas. Oh ngaten. Leres. Loman. Nggih. Nggih. Piyayine dermawan. Ngapunten Bapak panjenengan tasih gadah putra sing Joko mboten Bapak? Sing Joko. Nggih. Wis gak duwe engko tak golekne tanggoku enak. Aduh, aku ape daftar dadi Nggih. mantune, Pak. Nggih. Lah tapi ngendikane Pak Cahyo wau pikirane nang Morang. Mboten. Pak Yoyo. Senas niku. Oh senah niki. Mbak Tutik niku lho sing. Oh Mbak Tuti. Nggih.
Nggih, imbang ana katresnanku. Nggih, imbang ana katresnanku. Nggih, nggih. Langsung mawon nggih. Langsung? Oh nggih. Langsung mawon. Ning dilanggamke sik dilanggamke terus oh ngaten nggih. Nggih, nggih. Saben dina mung neng morang. Pak. Wah, gayamu. Iya. Saben dina Pak Ketua Umum tibake terus nyantol nyanyi no berarti.
Nggih, mboten napa-napa. Nggih, tetep ningali ngeten iki nggih. Dalam Tetep ningali lah, mboten. napa lho Pak? Mboten perlu repot-repot. Manut raos panjenengan. Ninggali monggo ora ya masalah kebangetan. Jenenge walus tapi ya tuwete ya. Nggih, pun sak sekitane Pak. Nggih. Sampun kersa. Wah, jan masalah iki ya kuwandel iki. Harus. Masa Allah ngeten iki lho Mas ya sopah cah ya kudu dicontoh. Piyayine niku jan pokoke pun tanggap teng ngandhap niku pun ngitung. Ting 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 amplop pun siap. Lah nggih, piyayi. Nah, teko aku kira-kira entek. Tapi mboten napa-napa kula remen sanget. Namung nggih ngarep-ngarep Pak, anu sandalipun kenton Pak. Sandalipun kenton. Nggih. Empun no. Mriki lho Pak. Saya ta Pak, niki empun ta niki? Jiro lupat mon empun ta? Lah nggih empun monggo saged enggak. Pak ngapunten kula derekaken Pak. Monggo. Masalah. Napa lho repot-repot mboten. Masalah ngeten mboten sekecok Pak. Isin kula ngeten iki. Atur nuwun Pak. Atur nuwun Pak Sumadi, mugi dados berkah. Arep-arep sak kanca nggih Mas nggih, mengke tindak teng Surabaya. Mugi-mugi. Sampun Pak Dalang. Ning amplope udah disuwelne ning kono kuwi lho ora. Nuwun sewu. Niki niku minangka contoh ngilmune koperasi. Jadi koperasi iki cara wong daringan ya, daringan. Padha karo bener ature Bu Kesi, padha karo wong wedok iku kudu pinter dadi daringan. Duwe wadah lho, aku siap Pak. Aku wah iki kok nyanyi ning koperasi, tak siapne tak kendhokne kotangku iki mau. Tinggi jimat. Niki mengke kan dicaosi 100.000 to? Heeh. Asale 10 juta niki mengke. Kula pujekne nggih. Nggih. Sing nyaosi 100.000, sing nyaosi 50.000 kula dongakne kathah rezekinipun. Sing nyaosi 700.000 kula dongakne kathah garwanipun. Ya aja kaya. Ya dikira ra tenan. Nggih, dos pundi nika Mas Sahyo? Nah ngeten, nah. Gentos genduk winong nawangsih sak menika. Nggih. Luar biasa niki nggih. Oleh naik daun. Nggih, menika saking karyawan toko apa-apa ana Kaudikare. Nyuwun gending lintang asmara. Duet dalang Ki Aril. Wah, Aril. Ki Aril sing mayang sore wau. Kalih sinden Luna Maya. Sapa kuwi? Mbak Winong. Sukses selalu buat Ki Aril, matur nuwun. Ayo, nggih. Ini Mas, ayo. Mas Aril niki, nimbali Mas Aril. Nggih, iki Mbak Winong generasi. apa Mbak Tuti? Mbak Winong. Oh, Mbak Winong. Monggo Mas Aril. Oh, kae mau sing mayang sore mang. Iya bener-bener. Kok yo pinter lho. Nggih. Lek Mas Aril iki duete karo Mas Winong, lek aku ki karo Mbak Winong. Nggih. Iya, aku lek disawer malih blawur. Nggih, Mas Aril iki karo Mbak Winong. Lek kula ki jodone nggih niku wau, Pak Wadi, Pak Suyadi, Mbah Min, Mbah Parno dolim. Iki siapa li karo aku mang. Ora apa-apa sing penting lak loman. Lho malah niku puwen apus-apusane yo. Nah, nggih. Nggih. Mas Aril wah nggih. Dalang iso gaule kaya ngene lho. Ayo nggih. Wah, jan elok. Nggih, nggih. Kene nang ya disambut to kok meneng ae ora nggih. Kowe malah nyambut sego pecel malah ora. Lah ini kan malah senenganku to, Pak. Engko ning bar iki engko. Ayo. Iya, Mas Aril mau duet. Tadi kok anu aku padahal ngenteni pas sampean mayemeng kok ndek nek srepeke aku padahal pengen nyindeni lho. Sampean ojan ngono to, ndak pengen tak sindeni Anu, Mbak. Apa? Dredeg kok. Kene ben ketok. Jangan dredeg itulah. Jenenge dalang sing penting mentale dhisik kaya. Nggih, Pak. Aja isin ngono kuwi. Jangan dredeg toh. Nah, iya, pertama-tama tapi gini dulu ya Pak, tadi kan Mami Lucy sudah parian kan sama warga Kare. Saya juga ada parian untuk warga Kare dan untuk koperasi. Piye parianmu? Pariannya Pak Yoyo lagi sare. Cakep. Terus aja jangan gitu toh Pak. Pak Yoyo lagi sare. Terus aku nyaruwe. Nyaruwe, mas tak ganggu. Oh iya, nyaruwe. Gitu loh. Terus? Muga-muga sedaya masyarakat Kare saya akeh utange. Kok saya akeh utange piye kok? Ndak kan
Ben koperasine payu to, Pak. Payu ngono. Iya, ning nadyan utang untuk kesejahteraan bersama. Nah, itu loh untuk maksud anggotanya. saya. Nah, Oke. maksud saya itu loh, Pak. Itu loh maksud saya. Iya, oke. Mas Aril. Nggih. Iki semester 3 to, Mas? Nggih, semester 3, Pak. Oh, muridku to? Nggih. Mau tak kira aku ndaku-ndaku ora. Piye aku mulang sampean piye? Napa? Mulang. Ayo, kurang piye? Kirang napa nggih? Lah apa? Mboten kirang, Pak. Pun pas ya? Nggih. Ayo, kaya ngono kuwi karo mahasiswa tresno. Tau tak jajakne barang to? Nggih, natas. Ayo tahu aku. Kok kayak tertekan to, Mas, tenan iku. Nggih, tenan saya itu, Mbak. Oh, ya. Itu sak kelas kok kuwi bocah kuwi ora nggih. Nggih. Iya, Lintang Asmara ya, Mas. Nggih, Lintang Asmara diaturake. Yo. Monggo, Cos. Ya, Cos. Pak Waris Sugiono, Sugeng Laras, Pak. Terima kasih. Yang pantoro ratri mung eling manis ati satyaku bisa anduweni marang sang yang wasi. Yang pantoro ratri mung eling manis ati satyaku bisa anduweni marang sang yang lagi.
Suarane sae jenengan apik. Mboten, Pak. Suarane wis gedhe gandem kaya ngono. Ayo. Ning sing penting ya kuwi srawung ya Mas ya. Wis to dadi dalang api kaya apa yen ra srawung tangeh lamun masyarakat iso ngerti. Iya. Dane dalang apik ya